Bismillahirrahmanirrahim. Pirugan ngaturakan wujud dalu, ulisurgan kunjuk protamu dagan iki pada bener-bener Jawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Ingkang kinurmatan Romo Kyai, para santriwan santriwati ingkang tuhu kinabektan wonten kalodhangan ing dalu punika. Kebarang wilujeng ngaturaken wilujeng kanthi mardu matikan berpegalih kunjuk ingkang kinurmatan Bapa mewah Ibu sugeng legahan kanthi mardu matikan berpegalih sinambi hangga serabi pasugata kang pun sinugata wonten ngasepati atuh sami. Keparang wilujeng mirsani saking kadang-kadang keluarga besar Sanggar Seni Budaya Putra Samudra Budaya. Putra Samudra Budaya ingkang biji sanget telatah Desa Pucang, Kecamatan Grobogan, Kadipaten Grobogan, Jawa Tengah, Indonesia. Ingkang pangasuh nawiji Ibu Siti Munawaroh ugi kagolong mentah Den Mas Kenang Triatmojo. Wonten kalodhangan ing dalu punika mapan wonten balismanipun inggih Bapak Bagus. Ingkang pun misuda Kang Putra ingkang dipun kitan inggih Nak Mas Hasim Cahya Pamungkas. Mugi putra kang dipun dikitan dados putra kang soleh migunani tumrap nusa bangsa agama luwih-luwih tumrap yang sepehipun kekali amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kula hormati Indonesia Bapak Lurah sarta perangkat ingkang sampun satuhu ingkang paring SD pangestu izin wonten kalodhang ing dalu punika kagem keluarga besar Putra Samudra Budaya. Ugi wonten kalodhangan ing dalu punika kabiyantu lumantar kadang-kadang MP Audio Sound System ugi kapundhut gambaripun lumantar kadang-kadang video syuting West Digi Media video syuting matur sembah nuwun. Ing mriki kula badhe ngaturaken setunggal buka setunggal repahan kang badhe lumaksana teng asopan dikir sami ingkang kos pindah nuju salam pambuka saking keluarga besar Putra Samudra Budaya. Ing samangke kelajengaken nuju adicara tari barong rampak. Paripurna tarik barong rampak mangke kelajengaken nuju titiwanci adicara ingkang ketiga ingkang sinebat tari sintren jaranan. Khas saking keluarga besar Putra Samudra Budaya. Paripurna tari jaranan mangke kelajengaken dungkap adicara ingkang kawan nuju ingkang sinebat tari gondo riya. Ing sakmangke kelajengaken dungkap adicara ingkang gangsal nuju tari maisolawung utawi tari bandengan. Paripurna tari bandengan mangke kelajengaken dungkap adicara ingkang angka 6 nuju ingkang sinebat tari bujang ganong. Ing sakmangke badhe dipun ramekake wonten ing gondrong-gondronge ingkang saking keluarga besar Putra Samudra Budaya. Paripurna tari bujang ganong mangke lajengaken goro-goro wonten ing dalu punika nuju tari dadak merak panaragan. Ing sakmangke wonten 3 Mas nggih. Wonten Tri Kadak Merak Panaragan ingkang dipun asta Den Mas Kenang Triatmojo. Paripurna tari Kadak Merak mangke kelajengaken dungkap adicara ingkang ka-8 nuju ingkang sinebat atraksi. Ing samangke kelajengaken nuju tari celengan plus dewilan. Dungkap titiwanci adicara ingkang kasedasa nuju adicara ingkang katerakhir ingkang sinebat atraksi jaran dor. Ing samangke kelajengaken penutup saking keluarga agung Putra Samudra Budaya wonten pahargyan ing dalu punika sae rame utawi botenipun kula boten saged ngalembono sedaya wonten ngarsa panjenengan dika sami kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti nirnista ning sambi kala sekali mardika tetap mardika Putra Samudra Budaya hanjayeng bawana nuwun matur sembah nuwun. Blabaske geding dolanan so. Nggih.
Moho Agung kersa paring pasugawa mukti saputra sani jaranan dangdut kreasi pinaringan asma putra samudra budaya ngaturaken sugeng pinangge rahayu lir ing sambikala kang paring yuwana mukti pinaringan Moho Agung kersa paring pasugiwana tetep jaya samudra budaya ngaturaken sugeng pinangge rahayu lir ing sambikala kang paring yuwana mugi pinaringan Yang Moho Agung kersa paring pasugiyuwana tetep jaya putra samudra tetep jaya salami